Yai Sri Randi. Kula Kang Mas. Sajak klegan atine jare. Enjih. Bingah manah kula sak sampunipun Rara inten menika lair Kang Mas. Iya. Ora maido. Merga kang dikadang rina lan wengi besok kapan nggonku breyan marang sliramu bisa duwe momongan. Saiki bisa keturutan ya. Enjih. Mila saking menika Kang Mas Haryo Bentul ing samangke kula kepengin sanget senadyan to Sriran Rara inten menika namung jejering pawestri nanging anggenipun sinau gegladan menika kula suwun kados panjenengan. Lah iya, kara ora ninggal lancar. Enjih Kang Mas. Muga-muga Rara inten iki besok dewasane bisa migunan itu merap bebrayan agung. Mesti kemawon to Kang Mas. Nanging Kang Mas, yen to kula tingali boten namung ing dinten menika sajakipun penggalih panjenengan menika tansah rengu kemawon. Menggalih menapa to Kang Mas? Nek kudune bungah rasaku merga duwe putra nanging kosok baline diajeng. Enjih wonten menapa ta? Tak jarwani. Sak surute ngersa dalem Kang Mas Prabu Siung Laut. Kang gumanti aji ana ing Kadipaten Blambangan. Kang Mas Jotosuwara. Mongko Kang Mas Jotosuwara nggone ngayomi marang para kawula persasat wis ora nganggo paugeran kang becik. Menika to. Saengga salang tunjang penguripane para kawula akeh wanita kang padha tuna susila. Nom-noman padha ndem-deman sak papan-papan. Ngabotowan keplek kecek sak piturute dadi budayane wong ing Blambangan iki diajeng. Enjih. Kula mboten maiben Kang Mas. Nanging kados pundi kemawon enjih. Sedaya menika sampun dados kersanipun Kang Mas Adipati Jotosuwara. Ya. Marang nyuwun ngempurganing Gusti, muga-muga Kang Mas Jotosuwara enggal tinarbuka penggali. Wirapati, kene-kene ku Wirapati. Kene Mas. Wirapati ora ndak timbaliku wis ana apa? Nggih, kepareng munjuk Kanjeng Pangeran. Anggen pun jagi wonten sak jawinipun kasatriyan. Bilih wekdal sakmenika Kanjeng Adipati Jotosuwara badhe tedhak wonten kasatriyan Kang menika Mas Kanjeng Adipati Pangeran. Jotosuwara. Ya, Nggih. enggal di irit ana ing kepareng nyuwun pamit. kasatriyan. Nggih. Kang Mas, Oh, monggo. Monggo Kang Mas. monggo Kang Mas. Monggo lenggahipun Kang Mas. Monggo. Yuk. Kon arang kowe Kang Mas. Ngaturi kasugengan rawuhipun Kang Mas Jotosuwara wonten ing dalem kasatriyan Kang Mas.
Antuk pamujimu tekaku ana ing kasatriyan kene tan manggih rubeda sawiji apa. Kosok bali kahanan ing kasatriyan kene kepiye Yayi? Pangestunipun Kakang Mas Jodhasira tansah manggih yuwana Kang Mas. Ya, Ngaturaken syukur sembah Pujo pangabekti Iya iya, Diajeng Kang Sri Mas Rani Jodhasira. ndak tampa ora mung puja pangestuku tampanana Yayi. Enci matur sembah nuwun. Ora nggonku lumebu ana ing regol kasatriyan iki kok sajak nggondo parem iki Yayi Haryo Bendung lagi ewuh apa jare? Waduh Kang Mas, kula menika lak nembe gadah momongan. Oh. Si Adi duwe momongan. Leres Kang Mas. Wah, melu bungah Yayi. Melu bombong rasaku yen si Adi wis antuk kanugrahan saka ngersaning Gusti. Banjur putramu mijil kakung apa pawestri Yayi? Pangestunipun mijil pawestri Kang Mas. Walah bocah wedok. Iya. Bisaha mendem jero mikul dhuwur derajating wong tuwa Yayi. Pangestunipun Kang Mas ing tansah kula sadeng Kang Mas. Seneng-senenge wong bebrayan kuwi lamun enggal-enggal diparingi momongan. Mila leres Kang Mas. No ninggih Kang Mas. Injih, kok njanur gunung menika Kang Mas Adipati Jodhasira kersa tedhak wonten ing Taman Kesatriyan. Wonten wigatos menapa Kang Mas? Satemene kene Yayi. Anggonku prapta ning kasatriyan kene ana sawijining wigati kang bakal ndak andharake tumrape Yayi Haryo Bendung. Usawetara anggonku jumeneng adipati ana ing Kadipaten Blambangan. Nanging nganti dina saiki durung ana sing ngembani kalawan pun Kakang anggone ngasta bawat ana ing Kadipaten Blambangan. Mula Kang saka kuwi Yayi, ndak suwun kanthi banget supaya Yayi Haryo Bendung gelem ngembani kalawan pun Kakang Yayi. Kula badhe kawisuda dados orangka dalem. Bener. Supaya ngembani anggonku jumeneng adipati ana ing Kadipaten Blambangan. Sangat matur agenging panuwun kentan Bu Mami Kang Mas. Awit kawicaksanipun Kang Mas kula badhe kawisuda. Nanging datosna kawuningan. Manah kula menika tesih nabet gempaling manah kula saksedanipun Kang Mas Prabu Siung Laut Kang Mbok Ratu Prameswari dalah sedah merah cinde kembang cinde amoh menika Kang Mas. Bendung! Kowe duweni ati kang atos. Rasamu wis ora tedas kelawan kabecikan. Ing atas dene kowe wong melarat bakal ndak sengkak ing aluhur supaya mulya uripmu, nanging malah kowe reweteh ngelingke kelawan lakon jaman kang wis kawuri. Pedah menapa kula mukti Kang Mas. Menawi kula ancek-ancek wadanipun kadang kula sepuh Kang Mas. Yen pancen kowe wis jeleh manggon ana ing Kadipaten Blambangan minggat. Ya nggih ati kula banget Kang Mas. Kang Mas Haryo Bendung menika. Anak kula Roro Inten. Aduh Kang Mas. Kula tak nututi menika kalian lampahipun Kang Mas Haryo Bendung. Ora sah mbok tangisi. Haryo Bendung ki sawijining manungsa kang ora kena ditotoi. Gelar mutai. Dheweke urip ancik-ancik ana ing bumi Blambangan nanging batine ora sarujuk lawan adeging pun Kakang. Sri Rani. Kula Kowe umpamane melu Haryo Bendung sengsara uripmu. boten dados menapa. Cer kula menika saged gesangsarengan kalian anak kula Kang Mas. Wong anak kowe kok digetuni. Anak wis lunga ya gawe meneh. Ngene wae, Sri Rani. Kula
aku melas kelawan jeneng para. Tak kandhani. Tinimbang kowe getuni kelawan Harya Bendung luwih becik kowe dadi bojoku wae. Mboten Kang Mas. Loh. Mboten. Kok mboten kepiye? Mboten saged kula mboten tresna kalian panjenengan. Ora tresna ku lak yen ngarep ning mburi yen wis kulina mengko bakal tuwuh tukul rasa tresna. Mboten. Kang tumanduk kelawan pun Kakang Yayi. Gelem ya? Mboten Kang Mas. Ular kambang yen trimo alon alonan sae dadi jodhone aja lali ndok kowe pinasti jatuh karamane yo lagendo Sri Rani eman-eman udawedanamu kowe iki isih enom pasuryanmu ya isih endah wadanamu ya isih wewek tinimbangane bekakasmu ora kanggo tak nggone aku Mboten Kang Mas. son pepinto muga manggi ya ora harjo Kula aturi Kang Mas. Yen ora gelem njur kepiye palem go omah semut aku wis kadung kebencut Ampun Kang Mas. Kantor kawat boyo lali pedhot neng sumbingan sumedhot tansah kelingan Piye to ya? sakirono sakirene tak jawe keno tangane Kula nyuwun kawelasan Kang Mas. Saestu kula mboten purun ngladosi panjenengan mboten. Senadyan to kowe puguh kang dadi atimu nanging kowe mung jejere wong wadon. Sambutan rikma rubyuk nggonmu nyamping. Pejahono kula kemawon. Manut! Mboten Kang Mas. Tolong. Kang Mas. Kang Mas. Niki dolke to ya. Niki dolke. Pande. Wonten dados program Iki digowo, Sri Gojek. Kae Sri Rani tak pundhut garwa puguh lebokno pakunjaran. Sesuk sira tak jumenengake pati. Sendika dawuh Kanjeng Adipati.
kepareng unjuk sinuwun. Para nayaka sentana minggah mantri bupati sampun siba wonten sampeyan dalem nenggo dawuhipun Kanjeng Sinuwun. Ya, ingsun nedha nrimo banget marang sira. Singoranu. Ora mung diprayoga nggone Lungguh. Mangestaken dawuh. Adipati ing Pekalongan sira uga wis nderek sowan. Ingsun mundhut pelaporanira bab praja ing Pekalongan lan sak kukubane. Keparang ujuk wonten ngesotan. Bilih Kadipaten Pekalongan sedaya sampun manunggal tekad dhateng Mataram si. Ya. Jana Kesuma, Nyuwun kula Kanjeng. ingsun mundhut aturira bab katentremaning praja ing Pucang Kembar. Kepareng matur Kanjeng Sinuwun. Angin kula kajibah ngembani wonten ing Kadipaten Pucang Kembar. Para kawula ing Kadipaten Pucang Kembar tansah nyengkuyung anggenipun panjenengan dalem jumeneng nuta wonten ing Praja Mataram Kanjeng Sinuwun. Ya. Tumenggung alap-alap Timbalan ingkang adhawuh sinuwun. kepiye ingsun mundhut aturira. Nggone ingsun dawuh marang sira. Rumeksa katentremaning praja ing Mataram. Lan inggih sinuwun. Sedaya lepat rumentahing pangaksama sinuwun. Abdi dalem ingkang supados ngarehaken para wiranem miwah nara praja ing Praja Mataram. Iya. Katentreman sak njawine ngrangkah miwah sak lebeting negari. Samiya angesti mrih raharjaning nagri miwah angestu padha dawuh jengandika sinuwun. Ya, aku nedhanimo banget. Lan inggih Ranu Manggala keng prayoga nggonira sowan. Kanjeng Ratu, Nuwun kula sinuwun. sira wis nderek marak apa pakaryanira ing taman wis rampung. Kepareng matur sinuwun. Ya, Senajan kula jejering wanita, sekamat-kamat kula nderek menggalihaken dhateng katetremanipun Praja Mataram. ya. Mugi anggenipun panjenengan ngasta pengayoman ing Mataram saya kuncara sinuwun. Ya, keng prayoga nggone Lungguh. Patih Singoranu, Nuwun paring pangandika Kanjeng Sinuwun. mula ingsun nimbali para bupati, para kadang sentana lan kawula. Ing rikalengan iki yekti ana bab keng bakal ndak paringake priksa marang sira kabeh. Ngenani nggone ingsun sambung marang kompeni. Jare arep laku dagang angking pepuntone nindes marang kamardikaning para kawula praja ing Mataram. Mula ingsun darbe sedya kepengin ngentasake penandhanging kawula ing Mataram. Nanging kanthi sarana manunggalake para dipati Brangwedan yaiku ing Blambangan. Lan inggih. Yen saka wawasanira keng pantes nak yenake ana ing Praja Blambangan sapa sing ora? Sinuwun. Kawicaksanan wonten sampeyan dalem Kanjeng Sinuwun. Ya. Temenggung alap-alap nggih paring pangandika sinuwun. mung sira kang ingsun percaya Lan inggih. nak yenake ana ing praja ing Blambangan. Lan inggih. Lan sira nganti wadya sak cukupi. Purbawasesa borong marang sira. Sendika sinuwun pimbuing pangestu. Singoranu Nuwun paring pangandika sinuwun. wis cukup dawuh ingsun. Mula kang iku bodholna kang padha nggantung sebo. Sampun paripurna pawiwahan mila para mantri bupati kula aturi bodhol pasowanan. Nggih, Ngadeg-ngadeg.
Kakang Patih Jaya Wikata. Lho niki. Kabeh Kula kang Kanjeng Adipati. padha mara sowan dina saiki. Inggih. Ndak pundhut supaya padha ngadhep ning ngarsaku Sitinggil Binaturata Kadipaten ing Blambangan. Pasewakan dina iki beda kulawan sabene. Jalaran aku ora bakal ngrembug katentremaning praja sarta para kawula ing praja ing Blambangan. Nun inggih. Wigatos menapa ingkang badhe dipun wedharaken ingkang abdi nengga dawuh Kanjeng Adipati. Sadurunge aku ngandharke apa kang dadi wigatining pasewakan dina iki padha rantunen saka sawetara. Inggih sendika dawuh. Bojoku Sri Rani. Kula Kang Mas. Sawetara nggonmu ngembani jumeneng minangka prameswari ing Kadipaten Blambangan. Rasamu kepiye, Yayi? Raos sing manah kula bingah sanget, Kang. Iya. Wus mapan rasamu anggonmu lenggah jajar minangka prameswari ana ing Kadipaten Blambangan ora ana liya dadi garwane Ki Jata Sura minangka pangemban-pangembating praja ning Kadipaten Blambangan. Eci. Anakku nggih Retna Mala. Nuwun paring pangandika Kanjeng Rama. Kowe anakku sawiji sayekti kang ndak gontra, kang ndak gadang-gadang bisaha ngluhurke asmane wong tuwa, bisaha mikul dhuwur lawan mendem jero derajate wong tuwa. Tatan wurung sira ingkang bakal nglingsir kaprabawaning pun Rama nggonku lenggah dampar ana ing Kadipaten Blambangan. Sawise sira akhir dewasa pun Rama pengin mangerteni apa kang wis mbok tindakake, Ger. Pareng matur Kanjeng Rama. Iya. Ingkang putra pun Retna Kumala tansah ngestoaken dhaipun Kanjeng Rama. Ingkang supados ngangsu kawruh tata kaprajan lan tata kaprajuritan. Ing samangkeipun sawanci-wanci nglintir kalenggahan panjenengan Kanjeng Rama mboten badhe nglingsemaken asmuh dalem Kanjeng Rama. Apa bener mangkono Kakang Patih Jaya Wikata? Nun inggih. Leres ingkang dados pangandikanipun ingkang putra Kanjeng Adipati. Gawe bombong rasane ngatiku, Yai. Inggih. Bakal ndak andharake nggonku ngendika ngarep lamun to ana kawigaten kang bakal ndak rembug ana ing Sitinggil Binaturata dina saiki. Pramila semangga Kanjeng Adipati. Sawetara anggonku jumeneng nglintir kawibawaning Kang Mas Prabu Siung Laut ing nguni, aku pengin mangerteni gotaking para wadyabala tamtama dalah kawula ana ing Kadipaten Blambangan. Sira mestine mangerti Kakang Patih. Inggih. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Ing sekawit panjenengan jumeneng nata wonten Kadipaten Blambangan. Para kawula tasih dereng saged nampi namung Kanjeng dangu-damu para kawula ing Kadipaten Blambangan sami ngraosaken jumeneng dalem wonten ing Kadipaten Blambangan. Mila leres Kanjeng. Aturipun Sang Rekena Patih nika mila leres. Iya. Saking nayaka praja mandhapipun kawula dasih tansah nyengkuyung. Jumeneng dalem anggenipun nyepeng bawat pusreng adil wonten ing praja Blambangan. Sedaya menika awit saking kawicaksanan dalem saha kawibawan dalem anggenipun ngembani wonten ing praja Blambangan Kanjeng. Leres ingkang dados aturipun Rekena Patih Joko Jaya Wikata. Iya, kepiye? awit saking kawibawan dalam Kanjeng Adipati
anggenipun jumeneng nata utawi ngasta buat bawat pusana ing adil wonten ing Kadipaten Blambangan. Yo, ngaturke gunging panuwune king Datanpa Pepindha wondene sira kabeh wis ngaturke apa kang dadi kahananing ing Kadipaten Blambangan. Nona inggih Kanjeng Adipati. Yai, Tos pundi? yen wis nggonku jumeneng sawetara ana ing Kadipaten Blambangan. Nona inggih. Rasaku kumrangsang sakjroning penggalihku. Besok kapan lamun to Kadipaten Blambangan bisa mardika priyangga datan kareh saka Kadipaten iki. Kanjeng Adipati. Loh. Abdi Pecalan. Kene. Ora tak timbali sira nyelo kabeh kang padha mara sebo. Abdi Pecalan ana wigati apa? Pareng ngunjuk atur Kanjeng Adipati. Iya. Anggen kula jagi wonten ing sak jawining Kadipaten Blambangan wonten tamu utusan saking Mataram. Utusan saka Mataram. Ijih Kanjeng. Ingkang jejuluk tumenggung alap-alap badhe kunjuk atur wonten ngersa dalem Kanjeng Adipati. Oh iya, yen kowe mangkono derekno tumenggung alap-alap tumuju ing Kedaton. Ingkang suwun Kanjeng Adipati. Iki, monggo, tenggahipun. Miderek saking ngendikane Abdi Pecalan panjenengan ingkang paring jimat asma Kitumenggung alap-alap menapa leres di sana. Setunggal kewala datan wonten ing karempit kula pun alap-alap saking Praja Mataram Kanjeng Adipati. Ngaturi kawilujengan praptanipun wonten ing negari ing Blambangan. Inggih, pangestunipun arah harja sowan kula Kanjeng Adipati. Iji. Kosok wangsul kados pundi kawontenan ing Praja Blambangan Kanjeng Adipati. Pingantuk pamuji mboten manggih rubeda setunggal punapa Yayi. Lha iki. Kasinggihan Sasampunipun unjal napas asat ponang riwe. iki. Prapta jengandika wonten ing Sitinggil namung tindak nglangke menapa wonten kawigatosan Yai. Inggih nuwun sewu Kanjeng Adipati. Lepat rumentahing banget somo. Sowan kula wonten ing Blambangan kejawi kula tuwi kawidadaning Praja Blambangan wonten dawuh timbalan dalem ingkang sinuwun ingkang kersa manunggilaken Adipati Brang Wetan kalebet panjenenganipun Kanjeng Adipati Jatasura bebasan nunggil jiwa nunggil bangsa miwah nunggil basa kinanti piranti nundung walandi ingkang mapan wonten ing Nuswantara tumunten enggal kisah Kanjeng Adipati. Dalem sewu kisana. Nggih. Menapa mekaten menika boten ateges menawi Mataram badhe nungkulaken Kadipaten Blambangan. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Lekas dalem ingkang sinuwun boten ateges badhe ngereh menapa malih badhe nungkulaken praja ing Blambangan. Ananging ingkang langkung wigatos panandanging para kawula tumunten mentas saking panindes miwah uwal saking panandang Kanjeng Adipati. Itu munggo ngalap-alap Nuwun kula. kena ndak paribasake lamun to Mataram bakal nungkulke kulawan Blambangan. Mula kang saka kuwi tak jabel basaku kulawan jeneng para. Sutik yen aku dedeku ana ing Kraton Mataram. Kepara Sultan Agung kon tedhak ana ing Blambangan supaya nyembah dlamane Jatasura. Jatasura. Ngerti yo? Ih, Tekaku ing Blambangan tanganku tengen nampa dawuh
saka ngersa dalem ingkang sinuwun. Bauku kang kiwa kasampiran purba wasesa. Gelaran gendera ing blambangan manjing tengahing alun-alun. Oh! Kakang Patih Jayawikata, aja nganti karonden gawe. Iki katekan mungsuh saka Kraton Mataram. Slametkano undurna tumenggung alap-alap. Inggih. Temenggung alap-alap. Nadi kados pundi Dimas? Keparenga kula numsum pawartos kados pundi? Anggenipun panjenengan sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati Jatasura. Inggih. Ngaten Dimas. Pratela ngersa dalem ingkang Kanjeng Adipati mboten kersa kula kendhih. Mboten saged kula jak memitran nundung walandi sang ing bumi Jakarta. Lajeng kersanipun panjenengan Bebasan mirong kampuh jingga godan tatan Poratu kula nyuwun dhumateng Dimas Temenggung samektaning para prajurit ing mun sampun kabekta saking Projeng Mataram. Inggih. Babo sira monggo alap-alap. Yo, yo. Sama kapra Yo, takoni. dore Os kapara nyata blambangan inggal nungkula Jatasura son arangket yakti ingkang prayetna singa lena takeng ale ayo jurit
Senopati. Prajurit Mataram sampun samang tunjang. Bener, ora sembodo sumbare bakal gugurke gunung nanging rak dadi Spiraha. Dadi atur ngersani Kanjeng Adipati. Monggo dherekaken. Nyai Mengku, Injih Kang Mas. mula kuwi tak kanthi. Ana ing sakjroning katembungan iki, Injih. ana firasat kang bakal tak jlentrehake marang kuwi. Injih Kang Mas. Kang mongko firasat ora ana liya kejaba mung Joko Digdaya. Lajeng wonten menapa kalian Joko Digdaya Kang Mas? Munggo saka kersaku. Joko Digdaya ki kaya wis njungkat yuswa diwasa. Injih. Yen munggo saka pamambegihku. Joko Digdaya takon nglakoni sinambut jlaning akrami. Mbok menawa yen kowe kang mripih dheweke gelem. Kepareng matur Kang Mas. Iya, tak keparengake. Sampun boten kirang-kirang anggen kula ngreripih ingkang putra. Iya. Namung ngantos wekdal semanten ingkang putra dereng purun palakrama Kang Mas. Kejaba kang saka kuwi. Ana wadi kang siwimpen ana ing sakjroning atiku. Ing gelar sayektine yen Joko Digdaya iku amung putra angkat. Ing sak temene Joko Digdaya ki putrane ngersa dalem Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Nun injih Kang Mas. Oh, bab menika to Kang Mas. Iya. Mula wadi iki aja nganti keprojol. Sok marang sapa wae, apa maneh dheweke Joko Digdaya. Lah iki anggonku. Ngame-ame kaya sesawetara nganti mata walangen. Lah kok ora mulih-mulih ana ing katemenggungan. Oh. Kene Joko Digdaya. Kula ing kasuwan Kanjeng Rama. Yo. Kula ngaturaken sugeng pangabekti Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Yo, ndak apa. Ora mung wae puja pangastuku tumrap marang kowe. Sanget ing pamundi kula mugi ndadosna jejimat Kanjeng Rama. Ki ngene Joko Digdaya. Inggih, kados pundi Kanjeng Rama? Aku marang ibumu ki lagi nembe rasa. Lah kuwi entes tindak saka ngendi? Punten dalem sewu Kanjeng Rama. Iya. Nembe kemawon kula ulah gegadining perang. Kula sinau ulah jemparing Kanjeng Rama. Lho, yen ngono. Ki wis sak trep. Jalaranku isih muda.
yen kowe pancen dipigeli anggon ulah kridaning perang, ulah jemparing. Sapa ngira yen kowe besok bisa ngawula marang wong agung Joko Digdaya. Namung berkah pangestu dalem Kanjeng Rama ingkang tansah kula suwun Kanjeng Rama. Ya. Joko Digdaya, Nuwun parikatimbelan inggih dawuh Kanjeng Rama. yen tak dulu kowe kuwi wis ndungkat yuswa diwasa. Saka pangajabku kowe kudu gelem nglakoni sinambut silaning akrami. Ngger Joko Digdaya. Nuwun kula Kanjeng Ibu. Iya, Ngger. Kowe kuwi saiki wis ngancik dewasa. Wis titi wancine mengku salah sawijining wanita. Kowe wis wayahe palakrama. Ibu wis kepengin momong putu, Ngger. Perkawis menika Kanjeng Ibu. Nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu. Perkawis palakrama menika mboten gampil menggahing Joko Digdaya Kanjeng Ibu. Kula kepengin sanget benjang kula saged damel tentreming kulawarga. Kula saged ngayomi lan saged ngayemi dhateng semah kula Kanjeng Ibu. Iya, Ngger. Menika dereng wonten ingkang dados condonging manah kula Kanjeng Ibu. Joko Digdaya. Nuwun kula Kanjeng Ibu. Ana ing katemanggungan kene akeh wanita sing ayu sulistya ing warna. Apa ora ana sing bisa bakal nyengsemake marang atimu, Ngger? Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Senajan to wonten ing katemenggungan menika kathah wanita ingkang sulistya ing warna. Nanging setunggal kemawon dereng wonten ingkang dados gantelening manah kula Kanjeng Ibu. Pramila nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu, kula dereng saged nglampahi Kanjeng Ibu. Iya, Ngger. Pramila Kanjeng Rama. Iya. Ngiras pantes kangge ngenggar-enggar manah kula. Kula kepengin sanget badhe pados buron wana. Kula kepengin badhe bedat pikat. Ngiras pantes kula badhe nyobi dhateng kaprigelan kula anggen kula sinau ulah kridaning jemparing Kanjeng Rama. Oh, ngono Kang kersane. Inggih. Yen mengkono Joko Digdaya. Inggih. Yen kowe kepengin golek kewan alas. Inggih. Malah ana papan kang luwih prayoga aku midanget. Inggih. Kowe jujuga ana ing alas mademu. Ing antarane kidang, menjangan lan celeng sak pituruti. Nanging pawantiku, inggih, kowe aja nganti ngenani kewan kang dilindungi marang negara ya. Ngaten Kanjeng Rama. Wijang dawuh pengendika dalem Kanjeng Rama keparenga kula nyuwun pamit, nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu, kula nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Iya. Muga solusi ati-ati jane sira bakal tak tuturi laku jantramu. Inggih Kanjeng Rama. Menggu. Injih Kang Mas. Iki sarehne Joko Digdaya. Wis temuju ana ing alas mademu. Ora mung muga-muga wae. Muga-muga diparing ana rahayu. Nuwun sewu Pak Bupati, mugi sada ya para wisata sadaya kalepatan nyuwun ngapura wisata witata nir sampeka
Lek nanti tengah awan kaya mengkene kok awake dhewe durung oleh buron ki piye? Kamangka panganan ning omah ki ora ana apa-apa. Banjur mengko awake dhewe arep mangan apa coba? Kang Rama niku mangke lak nek duka niku lho. Dinten sak wetawis dia. Mangke mbok mrawi wonten. Mbok menawa mengko ana ya Lek ya. Loh, menika wonten Jalan Iki Raya. apa Lek? Coba. Kok dipun panah mawon niku. Wah, kenal Lek. Iki aku sing manah. Iki jemparingku iki panehku. Iki panahe Dek Roro. Ning aku yo manah kidang iki. Ki awake dhewe sing jemparing top Lek iki lho. Coba jan kowe percaya iki jemparingku iki panahku iki. Panahe lak ana titikane. Iki lho tok mentol-mentol niki nggen baguse niki. Anggen niki Niki panahe Den Roro niki. Aduh. Nek sing bisa manah kidang ki aku. Niki sing saged mejahi nggih. Kasunyatane aku ya iso ngono kok. Ora mau tak delok sing mancep dhisik ki mun baguse iki. Ora iki dhisik, iki Sing dhisik. mateni yo nggon darahku ki. Ngono ae saiki. Sana. Iki aku lho. Iki jemparingku. Iki jemparingku. Iki jemparingku iki. Iki aku sing manah. Wis ngono wae. Wis ngono wae. Sing entuk ngarep panah ngarep yo nggon ngarep, sing panah mburi yo nggon mburi ngono wae. Diparo apa piye? Piye? Becike ngono wae. Pripun ki sana? Saiki ngene wae. Aku tak ngalah perkara kidang iki. Iki prayogane kidang iki digawa bali nang omahmu. Oh ngono wae ya Lek. Iki kok mulai dhisik. Lek Mardi, prayoga kidang iki digawan bali ana ing omah wanita iki. Yo, ayo Kakang. Nek ngoten kula tak riyen ini nggih. Kula tak riyen Sing hati-hati. langsung riyen Den Ayu. Sing hati-hati. Ki sana. Kepiye? Duh, matur nuwun sanget panjenengan menika sampun kersa Nanti. dos pundi menika? Ora to. Menggono jalaran nggih pancen kula menika sing kang sampun saged jemparing kidang Ning menika aku ki gumun kelawan kowe. Kowe iki sawijining wanita kok prigel, trampil terginas nggoning ulah jemparing. Lah pancen kula niki manggone wonten alas. Ngono. Banjur jenengmu sapa lan saka ngendi papan dunungmu? Inggih jeneng kula pun Raminten. Nggih kula nggih saking alas mriki mawon. Raminten. Nggih. Kamapan ana ing alas madem mungkin. Minten? Lah panjenengan kok kleres. Aku Joko Degdaya saka ing Katemenggungan Mataram. Oh, ngaten. Lah nggih kersa panjenengan nggih badhe pados. Pancen aku bakal golek beburon wana ana ing alas madem mungkin. Oh, alah nggih. Minten? Nggih pripun? Sakwise aku nyumurupi marang pasuryanmu. Eseming latimu kang angu jiwat. Gawe seng-seming jroning atiku minten. Lah sampean menika kok marah gawe aku deg-degan iki lho. Minten? Solah bawamu bisa mikat jroning atiku minten. Minten? Yen to upama kowe ndak pundhut minangka tetimbanganku kepiye? Lah napa sampean iki nggih mboten gedu wong sak mangke nek seneng kalih kula lho. Kula ki wong manggone wong teng alas, wong desa. Cubluk mboten ngerti napa-napa. Minten? Sakwising aku nyumurupi marang pasuryanmu, rumangsa tuwuh tresnaku kelawan kowe. Aku tresna kelawan kowe minten. Piye? Sagoh ya minten? Kakang Joko Tigdo. Piye minten?
yen aku kudu waluka janjane yo sakwise aku kepethuk marang sliramu aku uga Kuwi gelem ya Minten. tresno sakjroning atiku. Nanging apa ya tenan Kakang Digdaya ya tresno marang aku. Kowe durung percaya marang katresnanku kang tumanduk marang kowe Minten. Nanging aku ora butuh pangalembono. Butuhku mung kasunyatane. Lali datan bisa lali malah saya katon upamana wit-witan kang gedhe tinutuwi nora bakal mati meraca saya sami tresna ku Kakang Joko Digdaya. Piye Minten? Ora ngira babar pisan. Awakku menuju ana ing alas. Kene bisa tetepungan lan bisa kepethuk kalawan sliramu. Semono uga Minten, aku ora ngira babar pisan. Banjur aku bisa nipake katresnan. Iya. Kakang, Piye Minten? aku tak kondos pisan meneh. Iya. Yen Piye? to pancen bener Kakang Digdaya iki tresna kalawan Minten, ya mesti wae apa kang dadi penjalukku mesti bakal dipinangkani. Bakal tak pinangkani Minten, jar kowe ora nyuwun tumurning lintang lan rembulan Minten. Jar jagat gemelar ki ana bakal tak sebadani. Tenan Kakang. Iya. Yen to tenan tresna kalawan Minten, tak enteni panglamarmu Kakang. Iya, enten ana. Kowe mulih ana ing Iya. wong tuamu aku tak bakal matur ana ngersane Kanjeng lho. Ngarsane Bapak, Ya. tak enteni aja lali Ya, yo Kakang. ya, ya. Tenan Ya, Kakang. ya, Minten. Sing hati-hati. Iya, iya, iya. Kakang Wirayada. Aku ki gumun karo Ki Bendung. Leh gawe pusaka pirang-pirang ki nggo ngopo ya? Iya, satenane pusaka iki rak pinanti kanggo perang.
Iya bener. Adul awake dhewe ora ngerti. Arep dikapake adol apa piye ora ngerti to, Kang. Nek dol ngono ya dhewe entuk bayaran. Monggo saiki ya ora ngene. Iya. Piye karepe iki arep ditunjuk ora ngerti awake dhewe. Ki Bendung. Wirayada Wirapati. Nggih, kula Ki Bendung. Wis entuk pira nggonmu gawe gaman? Wonten wingking menika sampun sekawan pedhati. Wis 4 gerobak. Nggih. Pun kathah semanten niku ajeng damel napa to Ki Bendung? Lah kula niku lho bingung. Nek didol ngene nggih pripun nggih? Wis kok tiap dinten niku namung damel pusaka kemawon. Bosen kabeh aku. Nggih boten. Kok bosen nggih boten. Ngertos kados pundi karep. Nek ki butuh bayar asa melu aku. Nggih. Urip iki ning alas. Nggih, Ki Bendung. Ngene, nggonku gawe gaman iki sok kowe ngerti dhewe pigunane. Oh nggih. Piguna tumrap negara. Nggih. Dadi nggonmu gawe gaman iki kowe bakal entuk ora entuk bayar ora. Nanging entuk pigunane kanggo ngentasake penandange kawula. Nggih. Menapa ringatan gayane jenengan niku luhur. Rampungke nggonmu gawe gaman sing apik ya. Nggih, nggih. Kok manut ngono wae, Lik. Nggih, nggih. Wanane mung nyreweteh kok. Den. Kandamu ki piye jare ten? Jare dina iki Digdaya arep tekone ning ngramar kowe. Mengko dhisik to Pak, sabar sithik. Kayane ya sedhela meneh iki Kakang Digdaya tuku. Mulane ten. Wong kuwi aja gampang percaya karo wong lanang. Nanging Kakang Digdaya kandha wis Ngene iki sapa sing lara? Kok sik to Pak, sabar. Kakang Digdaya mesti bakal teko kok. Ya, diaturi, diaturi. Nggih. Monggo. Bapak iki ngati-ati kowe lho. Iki gaman iki gawane ning mburi. Gawane ning mburi kono, gawane ning mburi. Sinten de bojoku, Pak? Iya. Ora mesam-mesem. Monggo lenggahipun. Monggo lenggahipun. Injih. Kene, Pak. Kene, Pak. Monggo lenggah wonten nginggil kemawon. Sampun mriki mawon. Boten perlu jiguh utawi pekewuh. Dan Piye, Pak? apa iki bocahe apa? Iya, Pak. Iki kan Joko Digdaya. Joko Kula Digdaya Kanjeng iki Rama. mau. Kowe kuwi apa iki kok kene? Dos pundi to Kanjeng Kakang Rama? Digdaya blenjane. Kowe kuwi putrane Temenggung. Apa ora gawe lingsem? Lho, kok kamu saged ngeduga kados mekaten? Apa ora gawe kusuting atiku? Iki Ngaturi sugeng rawuh Ndara. Sampeyan ngomong napa? Pak. Ora usah bengok-bengok kaya ngono. Kula krungu. Nek sampeyan ngrasani kula. Nyun pangapunten Ndara. Kakang. Pak ora usah dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi lho. Wis cukup. Tupeh kula urip teng alas. Kula wong alasan. Ning kula sing ditata krama. Nek kula niki butuh mukti. Ora kedarang-darang dugi alas mademu. Pangkat kula Pangeran Haryo. Haryo Bendung nami kula. Haryo Bendung. Waduh. Nyuwun pangapunten Kanjeng Pangeran. Nyuwun pangapunten. Mulane wong niku aja sok ina karo wong. Pun enggak. Monggo lenggah. Mboten nginten malih panjenengan menika Haryo Bendung, Kanjeng. Pun lenggah monggo. Injih. Nyuwun pangapunten Daranggung menawi bapak kula menika kados mekaten. Sampun mboten dados menapa. Karep sampeyan napa teka teng alas mademung mriki? Lah, menika ngaten. Dados suwan kula wonten ing pengalasan menika kula namung
nderekaken dhateng anak kula Joko Digdaya. Leres. Jeng pangeran, panjenengan kula semanten wonten sak tengahing wana kula kepanggih dhateng putra panjenengan inggih minten. Ora perlu ngaturi aku njeng pangeran. Cukup Ki Bendung. Mundhak dingertani wong akeh. Ngaten. Nggih. Lajeng kula matur dhateng Kanjeng Rama nggih supados nglamaraken putra panjenengan Ki Bendung. Punten dalem sewu Bendung. Ing sarahi anak kula menika sampun sambung katresnan dhateng putra panjenengan. Ateges kula ugi menika sampun rumaosi sarujuk ing manah kula sowan kula mriki menika minangka penglamar. Ning boten gedun gedewung, duwe mantu anak raminten anake wong. Alasan Mboten menapa-menapa. Bebasanipun kula menika kebo nganut gudel. Mekaten menika. Sing ajeng nglakoni niku minten dede kula. Inggih. Tak tarine anakku si minten. Nduk, anakku Cahayu minten. Piye, Pak? Tenan nggonmu tresna karo Joko Digdaya. Kula tresna kalian Kakang. Saiki ngelamar kok tampa ora? Iki kula tampi to, Pak. Wong tresna. Kula tresna minten tresna. Ning kudu kok timbang-timbang sih. Tenan to nggonmu tresna ora kena mblenjani. Kan ngisin-isinke Harya Bendung. Aja ngisin-isinke wong tuwa kowe. Nggih, Pak. Kisanak Temenggung Tansih Ranom. Nuwun kula. Panglamar ndika kula tampi. Inggih. Matur sembah nuwun sanget. Ki Bendung. Malah dumugi ing tempo ing damel. Ning kowe tresna tenan. Inggih. Prastyaning manah kula Kanjeng Rama menawi kula mboten saged sesarengan gesang kaliyan pinten. Kula trimah ngentengaken pejah kula. Oh sumpahmu. Inggih. Ya, aku mung sak dermo nganut. Inggih. Malah ngaten Ki Bendung. Kados pundi? Dumugi ning tempo ing damel. Ing benjang kula pasrah dhateng panjenengan dan. Nggih, nek wis ana dina sing prayoga, mengke kula kabari. Inggih. Malah ngaten. Ing sarehne dinten sakmenika. Ngersa dalem Kanjeng Sultan badhe ngawontenaken sayembara ingkang ageng menawi penyandalem kersu. Panjenengan kaliyan anak kula ugi badhe kula larapaken dhateng Mataram. Kula kepareng nyuwun pirsa, Doronggo. Inggih. Lamat-lamat kula niku wis tau krungu biwara. Niku mbuh tenan mbuh ora. Inggih. Menawi ngersa dalem ing sinuwun menika badhe gebak perang dhateng Blambangan. Leres napa mboten? Mila leres. Piyambakipun kepingin badhe nuntung kumbeni ingkang mapan wonten ing Ratanah Jawi. Nggih, mila lekas dalem ing sinuwun menika luhur. Kula sanget jumurung lan kula badhe nyuwun dhateng Ki Temenggung Tansih Ranom kula supados dipun larapaken wonten dalem ing sinuwun. Ingkang sepisan kula badhe misungsumaken dedamel ingkang sampun pinten-pinten bedhati pinangka piranti perang. Inggih. Prajurit Mataram. Menawi saking wijang dawuh dalem ngendika dalem katen. Monggo sakmenika kula aturi sowan dhateng Mataram. Nggih, kula nderek panjenengan dipun larapaken. Monggo. Dan monggo. Mo. Inggih. Gonmu ning omah sing ati-ati. Sok nek perang kowe tak jak. Mergo kowe tak latih ilmu kanuragan ya. Nggih, Pak. Saka Digdaya kowe keri ning omah kene aku tak sowan. Oh nggih. Nderekaken kaluran tindak. Doronggo, tutose Doronggo. Hati-hati, Bapak. Wis minten? Awake dhewe supaya lerem ana ing alas madembung kene. Wis, ayo. Ayo, Kakang. Sapa teteng temen pemenangnya?
Patih Singoran Nun paring pangandika Kanjeng Hyang. wis pepak sanggya para kadang sentana lan para bupati. Kasunggihan. Malah iki wis rawuh paman tumenggung Tansir Anom. Nah niki kaluhuran Kanjeng. Lah kok panjenengan nganti kalian tiang wanan menika sinten? Nah niki Paman Temenggung. punten dalem sewu Kanjeng. Menika kula pinanggih wonten ing Wonomademung. Ingkang naminipun Harya Bentuk. Arya Bentuk. Nah niki menika badhe nderek sabyantu wonten ngersa sampeyan dalem Kanjeng. Mangke rumi. Kisana. Leres panjenengan Kanjeng Pangeran Arya Bentuk. Inggih Kanjeng. Lah kok ngantos panjenengan kelunta-lunta dumugi semanten. Lara-laripun dos pundi Jeng Pangeran? Lepat nyuwun pangapunten Kanjeng Sultan. Injih. Setemenipun kula mapan wonten ing Wonomademung tanpa lilah sampeyan dalem. Awit kula menika katundung dening Kakang Jatasura saking Blambangan. Lajeng kula mapan wonten ing Wonomademung. Mila sepisan malih Kanjeng, kula nyuwun pangapunten, kula mboten nyuwun palilah. Boten dados menapa, Jeng Pangeran Arya Bentuk. Kula kamiutan lampah nalika semanten. Nalika kula ngraboso wonten ing Kadipaten Blambangan, lajeng kula kepikut menawi boten wonten pitulungan panjenengan kula kinten sampun boten dumugi sak menika. Kula gesang Jeng Pangeran. Nuwun kepareng kula munjuk Kanjeng. Injih. Menapa kepara estu bilih sampeyan dalem badhe ngraboso perang dhateng Blambangan. Injih. Boten tepat. Awit sedya kula menika badhe ngentasaken penandhanging para kawula alit ingkang katindes dening kompeni. Nanging sarananipun kula kedah manunggelaken kalian Dipati Jatasura ing Blambangan. Inggih. Kula sanget jumurung nayugyani lekas dalem. Injih. Nanging punten dalem sewu Kanjeng Sultan mbok bilih dados sarju penggalih sampeyan dalem. Kula badhe atur pisungsum dedamel kula saklaminipun gesang wonten ing Wonomademung. Kula lan abdi ingkang kula kanthi saben dintenipun namung damel dedamel, mande dedamel. Injih. Mongko menika kula damel saking waja ingkang petingan. Mbok pilih ngersa sampeyan dalem kepareng badhe ngraboso perang. Pusaka menika pinangka dados pirantos sing perang prajurit Mataram ingkang angka setunggal. Injih. Ingkang angka kalih Kanjeng. Ing mbok bilih samangkih ingkang maguting yuda Kakang Jatasura. Kula piyambak ingkang badhe ngadepi. Sewu matur nuwun. Wujuding gegamel ingkang tanpa wilangan cacahipun. Upami kula kerta aji kanthi wujuding Raja Brana sampun boten wonten wilangan. Mboten perlu panjenengan ngaturaken Raja Brana badhe mundhut dedamel ingkang kula damel menika Kanjeng. Lajeng ingkang kalih panjenengan badhe ngadepi kalian Jatasura menika kadang sepuh panjenengan.
Menapa panjenengan badhe tega? Nenggih. Kula menika mboten ateges wani kalian kadang kula sepuh. Nanging ingkang kula waneni niku tumindakipun. Angkara murkanipun Kakang Jatasura menawi mboten kula ingkang ngendhehaken mboten wonten ingkang saged. Ih, matur nuwun. Malah wiwit wekdal sakmenika kula nedya badhe damel gelaring aprang. Ingkang kula sebat Garuda Melayang. Ingkang pinangka dados sirahing Garuda tumenggo ngalap-alap. Dene suwiwining Garuda Patih Singaranulan Adipati Baureksa. Dening buntuting Garuda Dipati Janakesuma. Lan panjenengan ugi badhe nderek sabiyantu kalian Praja Mataram kula sanget matur gunging panuwun. Lan dedamel ingkang panjenengan sungsunaken dhateng Praja Mataram saking waja pepethingan badhe kula paringi nami Barisan Waja. Singoranu Baureksa lan alap-alap. Inggih. Lan kabeh kula bupati. Siagakno prajurit ing Mataram sak cukupe. Ngestaken dawuh. Ngraboso prangana ing Kadipaten Blambangan. Sedika sinuwun. Kepareng nyuwun pamit. Ya, tak lirani. Kepareng kula nyuwun pamit kanjeng nderekaken Sang Senopati Agung. Muga-muga nderekaken Ugi kula badhe nyuwun pamit. Den Mas. Paman Patih Jayawikata. Lha nggih, kula Den Mas. Kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dhateng Paman Patih Jayawikata. Kados pundi Den Mas? Ingkang sampun ngrengipih dhateng Kanjeng Rama Adipati ing saengga kula dipun lilakaken nderek paman wonten ing pasanggrahan. Inggih, Ngiras pantes kula badhe nyobi kados pundi kesagutan kula anggenipun ulah kridaning peperangan paman. ngaten Den Mas. Awit Kanjeng Adipati pitados dhateng panjenengan anggenipun ngangsu kawruh napa malih anggenipun ilah kridaning aperang. Den Mas, Kula pitados dhateng panjenengan paman. inggih. Paman tumunggung Jaya Lengkara. Kados pundi saganing para prajurit ing Blambangan sak tepis winging pasanggrahan menika paman. Sedaya prajurit wiwah tamtama sampun siap siaga. Sawek ing gati siaga ing diri. Rumaos remen manah kula. Pramila panjenengan kula aturi leret sawetawis wonten pasanggrahan. Menawi kersanipun Den Mas kados mekaten, sendika dawuh Den Mas. Monggo sewang-sewang Den Mas. Pak. Kepiye?
prajurit segelar sepapan, cah bagus, sapa jenengmu? Ditepungake wae. Aku Joko Degdaya saka Praja Mataram. Balik kowe sapa? Iki. Ora ana liya putrane Jeng Dipati Jatasura Retnamala aku. Retnamala. Joko Degdaya. Piye? Yen kena tak elingke kowe bali yo. Sawangen prajuritmu salang tunjang rebo dujung para padha mati. Aku gelem bali. Nanging terus gumlundung sirahku Retnamala. Tak paribaksake kowe ula arep metuk gebuk sulung mlembung geni ditentokake papan kene. Sapa kamu goleng iga? Ayo, tentok papan kene Retnamala. Hop. Hei, hop. Set. Hop, hop. Set. Hop. Seneng dhisik kowe bisa ngalahake Kakang Digdaya. Kosik. Yen ngono wong Mataram wis ora ana prajurit. Nyatane wanita wae mlebu ning peperangan. Kowe aja seneng nyepelekake. Senajan to aku jejering wanita. Nanging aku ora bakal kalah marang priya. Kosik. Jenengmu sapa? Aku Rara Inten. Rara Inten. Ini wae. Wong perang kuwi cilike tatu yen apese bakal tumekaning sirna. Eman-eman yen nganti sandanganmu tatu apa meneh kulitmu, apa meneh kathokmu nganti suwek, aku eman. Retnamala. Yen to kowe pancen jejere satriya kang sejati adepono aku ora kok kene. Isen aku ngene wae. Tinimbang kok aku kawi perang ora becik. Yen aku menang ya ora kondang, kalah aku sing wirang. Mula ngene. Minten sing penak wae. Kowe tinimbang ngeboti Joko Digdaya, kowe wong kang klumprak-klumpruk arep tok boti apa? Ini wae. Luwih becik kowe karo aku, doh. Kok Brian Sutik. Lho, aku ngladeni apa kang dadi karepmu? Lho, ngene. Retnamala. Kowe yen gelem tak pek bojo, ngladeni aku kuwi bakal mapan oling kasur sari, babut permadani, kowe bakal mukti, kowe bakal mulya Retna Inten. Aku ora sudi marang bondo donyamu. Ngene wae, Retna Inten. Aja atos atimu. Aja wangkot. Saben men wanita kowe kepengin mulya. Ladeni aku. Ora sudi aku ngladeni apa kang dadi karepmu Retnamala. Piye? Tumindakmu kang seneng ngumbar angkara murka. Aku ora sudi. Retnamala, kowe kelakon gakon. Sambat Retnamala. Pancen kudune kaya mangkene kowe Retnamala. Iya, Dinur Enten. Wis ayo. Matur nursane Ing Sedulur Prabu Sultan Mandakusa. Ayo. Tenas! Den Mas, panjenengan gugur wonten pawagan Den Mas. Linar namung dugi semonten Den Mas. Senasa kados mekaten, senatosa dados tetuko, kula tetep nglarapaken jenengan Den Mas. Den Mas monggo kondur dhateng Blambangan Den Mas.
Kakang Patih Jayawikata. Inggih. Kok tekamu mlayu-mlayu? Kula Kanjeng Adipati. Kene-kene rada maju, rada maju. Menika wonten menapa lho Kang Mas, kene rada maju. Ora kepenak. Napa Matur sing pracujo. Matur sing cecuk. Matur sing cecuk. Menapa? Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Atur ketiwasan. Bilih ingkang putra seda wonten palagan Kanjeng. Setan! Sare ngendi kamu? Inggih, Kanjeng. Yen Retnamala wis ora tedas tapak panguring pandhe sisaning Gorendo. Bilih kaanggep lepat pidana menapa Kanjeng? Ning nyatane pepasaken dhateng kula Kanjeng. Retnamala dina iki mati mergo saka polahmu Jayawikata. Sampun boten kirang-kirang anggenipun kula momong Kanjeng. Ora pantes. Ora pantes yen kowe urip ning Madyapada. Wah, mutiar kowe. Mataram, aja girang-girang gumuyu. Ora ganti dina bakal banjir gedhe. Oh Mataram. Kang Mas! Kang Mas Jodosuro! Mungkari Kakang Jodosuro. Jodosuro, adepana Senopati Mataram. Jodosuro. Senopati Mataram. Wong Mataram wis entek Senopati kentekan wong Digdaya. Ing atas dene negara Mataram negara gedhe ngajokke wong kocedhis pangkatmu wong ngemis ajuk ning tengahing palagan jeleh urip kowe Jodosuro mendem kamukten nganti pangling sapa aku Jodosuro Arya Bendung Arya Bendung isih urip kedawa nyawamu manggon ning ragamu ora mbok gaglak dening kewan galak kang manggon ning Gunung Wilis. Arya Bendung, Kakang Jodosuro. Gusti Kang Maha Kuwasa isih ngayomi marang Arya Bendung. Saiki kowe kudu ngunduh ing pakarti Kakang Jodosuro. Ora wedi ngunduh ing panggawe. Jodosuro wis kondang lamun ta ora tedas tapak panguluning pandhe sisaning Gunarenda. Ora ana senjata sing kuwawa mbucekake kulite Jodosuro. Kakang Jodosuro aja sumbar. Aku ngerti pengapesanmu. Tanduran rajeg wesi wis tak rusak apes pengapesanmu. Kowe rusak rajeg wesi ya. Wah, setan alas. Ayo. Ayo Kakang Jodosuro. Sri Rani, apes dayaku Sri Rani. Sri Rani. Sri Rani. Aku wis ora kuwowo. Aku wis ora kuwowo. Anakku panas. Sopo kowe? Kowe sapa wani mateni bojoku? Kowe sapa? Sawangen aku Sri Rani. Kang Mas Arya Bendung.
jagat ya kowe. Kula nyuwun pamon. Kena ngopo kowe ngrampek katresan karo Jatasura? Tes. Pakane sisa wis bisa. Kula kepeksa Mas. Kula kepengin kesah, kula kepengin pinanggih kalian Roro. Ora perlu aku ora butuh kowe. Sri Rani, kowe mati Sri Rani. Raminten. Ayo. Kaya ngopo susahi Raminten yen nganti ngerti Sri Rani ibune temekaning pati. Arya Bentung. Nista temen tumindakmu. Tenimbang aku weruh tangi Sri Raminten. Alwong aku nusul kowe. Tamseranom. Nuwun kula sinuwun. Akeh bangke kating blasah. Inggih. Nom-nomane iki sapa? Menika ingkang sida menika Arya Bentung. Lajeng nem-neman menika anak kula. Anakmu? Inggih. Bocah wadon iki sapa? Menika calon pawestrinipun Jaka Digdaya. Anakmu sing endi Jaka Digdaya? Lan iki kepareng aku badhe ndongeng sawetawis Kanjeng. Iya. Menawi panjenengan dalem kemutan rikala panjenengan wonten ing Ngerdi Wilis. Panjenengan sesambetan kalian Sedah Mirah. Iya. Lajeng Gerbini ngandhut ngantos menika nglairaken punang jabang bayi ingkang dipun nameni inggih menika Jaka Digdaya Kanjeng. Yen ngono iki putraku. Mila leres Kanjeng. Jar Jaka Digdaya. Wis ora usah digeduni meneh. Mapan Arya Bentung gedhe lalabaning tumrap Praja Mataram. Mula kang iku. Wektu saiki projeng Blambangan wis komplang. Kowe bakal ndak paringi ganjaran. Kang wujud bumi ing Blambangan. Malah kowe tak jumenengke Adipati ning Blambangan kanthi jejuluk Adipati Wiradigdaya.